Dengan adanya kegiatan ini dapat meningkatkan kunjungan para wisata ke Kelurahan Pampang yang nantinya akan meningkatkan pendapatan dan meningkatkan kesejahteraan warga masyarakat Kelurahan Pampang. Deklarasi Gerakan Masyarakat Hidup Sehat dan Cegah Stunting Kelurahan Pampang. Kami, warga masyarakat Kelurahan Pampang, Kapanewon Palian, berkomitmen untuk melaksanakan Gerakan Masyarakat Hidup Sehat dan Cegah Stunting. Dengan ini, 1. Melakukan aktivitas fisik minimal 30 menit setiap hari. 2. Mengkonsumsi buah dan sayur untuk memenuhi asupan gizi seimbang dalam keluarga setiap hari. Pampang semangat, sehat tanpa obat. Salam wisata Jogja Istimewa Gunung Kidul Handayani Pampang Gumregah. Salam wisata. Perkenalkan, saya Lurah Kelurahan Pampang. Nama saya Saiful Kohar. Saya mengucapkan terima kasih kepada Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta telah melakukan kegiatan yang ada di kelurahan kami lewat kegiatan wisata budaya di Kelurahan Pampang. Bekerja sama dengan Pokdarwis yang ada di Kelurahan Pampang, kami haturkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Jogja Istimewa Gunung Kidul Handayani, Kelurahan Pampang, Gumregah.
Nama saya Mbah Makno, selaku sesepuh pelaku seni karawitan Lestari Laras yang berada di Desa Pampang. Pada kesempatan malam hari ini 26 Juli 2026 sudah terselenggara pementasan gelar potensi wisata dan pentas budaya yang dalam hal ini bisa terselenggara atas dukungan dan bantuan dari Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta yang dalam hari ini didanai dengan dana keistimewaan. Dengan harapan kami selaku pelaku seni yang berada di Desa Pampang sangat mengucapkan terima kasih yang tak terhingga, sehingga dengan adanya Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta dan dana keistimewaan, acara tersebut bisa berjalan dengan lancar, sukses, dan harapan kedepannya dana keistimewaan yang dipakarsani oleh dari Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta tetap bisa diberlangsungkan di tahun-tahun yang akan datang. Karena apa? Sangat mengapresiasi yang setinggi-tingginya bisa menjadi hiburan rakyat. Dan harapan kami sebagai pelaku seni yang ada di Desa Pampang bisa berkembang pesat, bisa mewujudkan desa kami, Desa Pampang, menjadi desa yang penuh dengan pariwisata dan kebudayaan. Mungkin itu yang saya aturkan kepada semua pemirsa. Harapan kedepannya sangat mengucapkan terima kasih adanya gelar potensi wisata dan pentas budaya bisa berjalan dengan baik. Paguyuban Karawitan Lestari Laras Kalurahan Pampang. Yes. Salam budaya, lestari budayaku. Sepindah sambutan kita sunaken atur pangandikan saking Bapak Lurah Kalurahan Pampang panjenenganipun Bapak Saipul Odal saha papan kita aturaken. Pampang niku kathah pelaku seni. Salah satune ketoprak nggih menika lokal ketoprak wonten ing Kalurahan Pampang. Terus dilanjutke karawitan. Guyub rukune warga niku sing dadi utama wonten ing pemerintah Kalurahan Pampang.
saestu selaku panewu ngaturaken agunging panuwun lan apresiasi ingkang inggil dumateng panjenengan sedaya ingkang salajengipun tentunipun gelar potensi budaya menika gadah tujuan tentunipun kagem nguri-uri seni tradisi ingkang wonten ing tlatah Pampang menika. Niki kula mboten matur kathah-kathah. Ingkang sepindhah nderek mangayu bagya, nderek remen dalu niki puncak acara gelar potensi wisata dan pentas budaya wonten ing Kalurahan Pampang kelampahan kanthi sae. Mugi-mugi kanthi acara-acara menika Kalurahan Pampang sageta langkung sae mekaten.
puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lalu punika kula seksi budaya saha kesenian Kalurahan Pampang ngaturaken agunging matur nuwun khususipun ketoprak inovasi ngesti budaya ingkang dalu punika dipun paringi kesempatan tampil menggah kita minangkani menapa ing dados panyuwunipun lan ugi wekdal ingkang dipun paringaken Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan sarta Dana Keistimewaan Ngayogyakarta. Kawula ngaturaken agunging matur nuwun awit kawula warga Pampang. Lan ugi kepareng matur kawula ing dipun sepuhaken Supardi pinangka sutradara ketoprak inovasi ngesti budaya nyuwun kanthi sanget wonten ngarsanipun para-para ingkang terkait. Mugi menika mboten sebuah akhir tapi sebuah permulaan utawi awal. Ketoprak seni inovasi ngesti budaya ngaturaken dhateng warga Pandemen Budaya Ngayogyakarta. Salam budaya. Lestari budayaku. Sasongko menggok dalan Bapak. Oh, lah kuwi bocah. Aku sing teko, Pak. Ya. Kene. Alamat wong tuwa kaya. Pak, Apa? ora to paramu ngandi-andi ku aja nglibeng rondo to kowe iki. Le. Bapak ki wis tuwa. Ah, apa iya nyatane cek lirak-lirik karo Masalah rondo bapak wis mupus le ora-orane. yo syukur nek ngono. Aku mung mikirke kowe, Ngger, ben tata uripmu kaya kakangmu. Ora usah tok pikir aku wis luwih pinter karo kakang nek gur masalah urip e. Lah, ra ya mengkono kuwi to sing ora ndadekke senenge wong tuwa, Ngger. Lah saking wong tuwa duwe anak kaya ngene kok ora senengi wong tuwa kaya ngapa mara? Sasongko. Ya Kak, kepiye? Mbok yen guneman karo wong tuwa ki sing apik sasongko. Ya wis gawan bayi ya Kang, ora dipiak-piakno kaya ora. Lah, kepiye to, Ngger, pranyata? Mboten kirang-kirang anggen kula nuturi sasongko Bapak. Lah mula kuwi dadi duwe kewan sepira-pira didol ping dienggo. Nyang ngendi parane? Larang pakan kok ngene, Pak, didol arek nggo ngopo to kewan ki? Alas sing wetan tok entekke dhewe. Lah karak tinggalane simbok to kae. Ya bener le. Ning sedulurmu iki ya waneh ana, Ngger. Tak tawani ora arak wingi. Ayo Kang do ngeslot ora gelem. Ya. Nek ngono ki ora bener, nggih. Tumrape ana ing masyarakat kuwi ora jodoh. Ning ora ngrugekke wong liya lho, Pak, nek ngono. Dijereng kupingmu sasongko. Iya Kang. Dijereng sing ngombo. Nampa ngendikane bapa mangon aji sasongko. Ora saben-saben mung gawene main medok. Ora tau Kang. Tapi nunggalane. Kuwi ora bener, Dimas. Aku nek medok lha aku nek karo wong wedok aku wedi, Kang. Lah nyatane duwe sepira-pira to entekke. Aku krungu dhewe. Jarene ning pojokan kono kae nang prawan tok brak-bruki wae iki. Ngopo? Kapan lho Pak, kok gur kaya mesake aku ora tegel. Lah nek ngono ki tegese kowe iki ya mung arep ngrusak, Ger. Ngrusak. Oh wis saiki ngene piye, Pak? Kepiye? Ora biasane aku kok undang ki tok kon ngopo? Apa arek tok kon ngedol sing sawah wetan kae sing sertifikate kok rumat? Ya. Ya ngene, Ger, anakku Sasongko apa dene Pranyata. Kados pundi, Bapak? Yo, Pak. Tak jarwane ya, Nger. Ateges bapak iki mau lunga ki ora mung nggugu karepku dhewe. Wah, lha iku karepe sapa? Aku kuwi niliki Tegal ana ing sebelah kulon, Nger, sing isih sethithik ora dodol. Oh, kae to sing pojok kae to sing ana wite ringe ning rada wingit to? Ha. Bapak mangon aji.
Monggo lenggah rumiyin. Ya. Iya Kang, kowe iki sing Lah yang ngene iki sing dadake Mati, senenge wong tuwa ki ngene iki le. Ora to ya. Kabeh iki. Ngatos-atos Rumang Bapak. sani nek wis tuwa iki ora pedhi nglisan to mulane. Amala kowe iki sing ora ado dibenerke nak lungguh Nake. Ora ge lungguh tak delok kaya ngapa le lungguh jek luwes ora. ngono kuwi to ora bener. Yo.